wonten samadaning alun-alun penonton bebasan mambak-mambak jejel APP tuk dengkul nyel unyelan ing saperlu badhe hamirsani kados punapa sintren menika. Mugi-mugi Gusti Kang Aji Tunggal tansah nyembadani panyuwunipun Bapa Hadi Mutoyo kalih Bapak Joko meminta ngarsanipun Gusti wonten samadaning panggung lenggah megagek ugek-ugek ningake aji pameling ningake meningake indang sintren mugi-mugi saged rawuh kanthi katimbalan mambeting kuku sing dupa menyan dipun obong. Ewas manten ingkang badhe anindhaken sintrenan panjenenganipun Demas Bagus Emon sampun samekta wonten samadaning alun-alun ngadep mituhu marang Bapa Begawan Hadi Mutoyo kali rewangipun Mas Joko. Mugi-mugi trimah panyuwunipun semoga kados punapa sintrenan samangke. Matur nuwun. Yeah.
Yeah.
Bye.
sintren dipun buka kairingan kados munggang kebogiro. Podo sanaliko sasampunipun dipun bikak ing swau dasar piyayi jaler, sak meniko sampun keterimah panyuwunipun Bopo Hadimutoyo. Gentos rupa-rupanipun kados tiang estri ayune luar biasa. Ing swau naminipun Mas Emon sak meniko gentos Eponiati. Thank you.
saking para rawuh para sutresna saking sintren matur nuwun saking pendongan jenengan sami saged kesempatan kanthi lancar aman kangge nerasaken pagelaran menika sintren badhe dipun kurungi mugi-mugi saged wangsul ing sepau malih mangke terakhir janturan matur nuwun atas sumbangan saking jenengan sami. Yeah.